Sultan Putri Mbak Tia. Tafsir dan makna dibaca. Numpak sepur kluthuk wiwit bangun esok nganti wayah sore durung tekan gone aduh lae aduh lae jer bola bali mandek grek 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 saben warung dileren aku saka pucuk wetan Pulau Jawa jenenge Kutha Banyuwangi. Neno nah iki kawak kok. Jine 9.5 alhamdulillah. Nah monggo salah ora dihukum kok. Nggih. Kurang ora dihukum. Monggo dipun waos sebelah isore gampang. Blitar kutha cilik sing kawentar. Bye.
Ngocok, Mbak. Dokumentasi dipersembahkan oleh Sony Video Shooting Kediri.